kok ayune kaya ngene yen disawang rambuté kang nanggal sepisan. Alah. Rambute ngemak bakung. Rambute Ngemak bakung. oh, ngemak bakung, Ding. Rambuté kang ngemak bakung, alise nanggal sepisan, irunge ngrungih, lambene nyigar bokong. Sinebut pahlawan putri. Apik suarane wir ya. Apik suarane, raine sing elek. Ya sesuk tak dandakno sih. Dikenteng. Sriuning mustika tuban. Alah. Kok iso tekan jula-juli. Kene yayi Sriuning. Karo nembang. Tenanan kuat apa ndak iki? Kuat ya. Kuat Gusti niku. Kuat dong kuwi. Ayo. Gandul. Opo iki? Alah. Asik. Wah, kaya ula weling. Oh, isih, Pak. Oh, enak iki yang ngene lho. Ya. Hei. Ya. Rumangsane ya. Rumangsane diumbar-umbar kok panggah ngengkel ae. Apa ora ngerti kene iki daerah kekuasaanmu ya, Ndol ya? Kowe ora roh nek kene iki daerah kekuasaanku. Aku lho sing nyekel daerah Rongrit kene iki aku. Daerah endi? Iki lho mulai kok tahun sampai terminal lho. Jenenge apa? Rongrit. Ring road goblok. Kuwalik banter Ring salah. road kok iso rongrit iki lho. Yo, ring road, Ding. Iki daerah Mas Mondol, Mas. Asli dagelan saka Ngawi. Kok nyepelekne. Nggon anu Kowe ngerti kawasan kowe. lor kono sing nyekel sapa? Hmm. GPL niki. GPL apa? Geng Pasar Legi. Dian. Geng Mas. Iki geng Pasar Legi ya, Ya, gen Dowedi ngono lho, gen Dowedi. Oh, Kowe dadi geng. dadi geng aku. Geng apa? Genggek. Ora enek, Pasar Legi wis ora enek ngono kuwi nuwun sewu panjenengan dereng pirsa nggih. Dereng. Pasar Legi punika pasar Rajakaya. Weh Rajakaya. Nggih dodolan sapi, wedhus, kebo, ya ta Mas. Alah, tapi sapi kebo kuwi lho kuru-kuru. Wedhuse ya elek-elek. Lah sing apik nang kene apa? Sing apik ya Mas, Apa? bakul kratindeng. Wah, apik. Apik. Tak sampluk bosok iku pengendange nyepelekne karo kowe ndal. Modele nyepelekne aku Mas le. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah mben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki kowe? Urung. Alah. Ngelekno. Oh ngelekne ta kowe. Ngelekno. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono Mas. Modelmu kaya iso-iso ngendang dhewe. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok. Aku ki lho, Aku ki lho. siarno masjid. Innalillahi. Kaya nyarne wong mati. Ben wedi kono. Aja mbok baleni Mas. Aja mbok baleni Mas. Awake dhewe iki besti, Awake iki besti. kanca. Kanca.
Modelmu mandak rupaku kaya tungkakmu. Mandak rupa kaya tungkakmu. Lho kualik. Tungkakmu kaya rupaku. Mandak tungkakmu kaya raiku. Lho Padha ae. Wis penting kono wedi. Aja mbok baleni. Aja baleni. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja kowe dhewe, Mas. Kabeh sak rombongan lho aku ora wedi. Guyon Mas, guyon Mas. Guyon. Guyon kalah. Dinggo. Ya. Sopan dinggo. Matur nuwun Mas. Lha Lho iki apian ngene iki lho. iki bola. Bola mesti apian. Dinggo. Suwun Mas. Jangkrik. Blangkon kowe kacang. Kuwi saka tresnane karo kowe. Mulane kanca-kanca ki tresno karo kowe, ketemu karo Mas Kangko karo Dwija Laras iki awake dhewe kudu matur nuwun, Mas. Matur nuwun, Mas. Wilujeng rawuh wonten ing kota Orek-orek Ngawi, Mas Kangko. Wah, nggih siap. Menika wutah darah utawi tanah kelahiran kula. Wis Oh. kula nyapa. Lah, kacange campur uler. Kowe iki lho nyapa. Iki lho kacange campur uler ngremet teko geger iki lho. Ora apa-apa wong padha-padha ulere lho kok iso. Meneng sik ta kowe. Heeh. Niki sowan ngabiyantara wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Darga. Darga kos, Mas. Darga Kos, Nggih. kiai hebat, grapyak, semanak, walah. Budaya Budaya nanggap dalang karo dagelane musuh Pak Darga gebres toke lunas, Mas. lunas. Wah, kula mawon dereng munggah pun dilunasi. Bener. Sampean dereng munggah Wis lunas. dilunasi. Tukang syuting urung munggah dilunasi. Heeh. Kiai hebat kok. Iya. Sugih ora kaya Pak Darga, tapi kula wau dandan ngene adike. Heeh, Pak Trisno. Ngene Pak Tris sih walah wong kok gerapyak ora kaya Pak Tris. Lah nggih. Jajan sak wernane jajan kok metu kabeh to, Mas. Heeh ya, Mas. Ketoke kok turahan bodo, Mas. Wis ukuran bodoh. Iya bareng tak selidiki kok enek rengginan, enek anu walah ki mengumpama konangan polisi, Pak. Ngapa? Jelas kena pasal 378 KUHP pasal penipuan. Sebabe? Hal apa wong neng lodong tulisane konghuan tak buka rengginan kok mau. Wih jan omahe sawae apik. Iki lho Pak Tris iki dudu iki lho ampun. Pak Tris piyayine wah Nggih, hebat nggih. tenan. Omahe apik nek jedenge cuwilik. Nggih ta sampean. Iya. Lah ya omah gedene kaya ngono lah kok jedenge cuwilik. Heeh. Kuwatik apa kuwi embere iki lho wis cuwilik. Ember ya cuwili. Wah niki sebuah kehormatan saged sowan wonten mriki. Nggih, Mas. Luar biasa penonton mriki panjenengan pirsani, Mas. Wah, iya. Sak monten katahe daerah mriki nggih ngoten. Ngoten. Angger enek wayang sing delok ya akeh, sing guyu ya akeh, tapi sing nanggap lho kok arang-arang. Wis diwakili karo Pak Darga. Wakili karo Pak Darga, malah niki wae Pak Darga niku pun omong-omongan kalih kula. Pripun Mas Do? Rencana ora sah ganti tahun. Hah? Cukup rong sasi meneh nanggap wayang. Wah, elok nggih. Dalam rangka napa sampean dereng? Dalam rangka napa? Dalam rangka panen pelem niki lho Mas niki. Kembange urung. Lah engko ya rencana nek panen arep ditanggapno Oh, iya. wayang. Hebat menika panjenengane Bapak Darga anggenipun kagungan kersa mala akramakaken ingkang putra. Nggih. Panjenenganipun Mbak jenenge wangel. Nggih. Imah pikantuk kalian Mas Sampori. Heeh ya, Mas Dani celukane. Oh Mas Dani Mbak kalian Ima karo Mas Dani. Namung saged derek memuji mugi-mugi anggenipun mangun sama jaring bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti Allahumma. Amin. Pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma. Amin. Ingkang saaturan malih Bapak Darga gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki danyang nai danyang ingkang wonten mriki pramila dipun hormati dipun suni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Ingkang saaturan malih Bapak Darga gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki mong nini mong ingkang ngemong dasatipun Bapak Darga ingkang ngemong rinten lan wengi pramila dipun suni berkah nuwun dipangestu slamet sedirasanipun sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Saaturan malih Bapak Darga gadah niat-niatipun kiblat papat dinten 7 pekenan gangsal pun jam 12 kok kopine dereng medal. Wah, wis ta. Wes, sego pecel wedang. Pokoke nang kene iki ora kok berluwe, ora kok berngelak, Mas. Alah, ora kok berluwe, ora kok berngelak. Daerah mriki nuwun sewu, Mas. Pripun Mas Do? Nek sampean
mamerke kanca-kanca dwija laras awit menika saking pawiyatan luhur Nggih. Lumrah. daerah mriki menika gedungipun para seniman kondange para budayawan. Ngawi ya. Sindian sing ning lingkungan mriki mawon lho. Heeh. Pinten mawon. Mbak Mipis, Jirate Busanggem. Ya toh, Bujami, Rakinem barange wong endi nggih ya nek. Heeh ya. Nah, Rakinem, Mipis, Bujami sing duwe omah niki jenenge napa ngertos sampean Bu sinten? Lho, panjenengan wis genah no. Sapa? Panjenengan Bu Sarmiati. Ora enek sing kenal karo Sarmi. Kene kira mbutil. Ora enek sing kenal. Sinden butil iki. Bu Mbutil ki pesindian kondang. Lalah sampean kebegjan saestu. Ngapa? Dinten menika kerawan utawa ditenggani pengendang ingkang hebat saestu. Sinten? Lah wi Kang Degol niku, lek Degol Oh nggih nggih. pripun sampean niku? Ya to, Iya. lek sapa? Lek bedosal iki Alah. Degol. lek degol. Lanipun daerah mriki niku kudange para seniman, gedunge para budayawan. Nggih laras. Ah, bakunipun dalu punika namung saged nderek ndedonga mugi punang pinanganten anggenipun mangun samadaning bebrayan agung pikantuk berkah rahayuning Gusti. Amin. Sing kagungan kersa mawon Pak Dargo kok. Dargo. Asma Kinarya Japa. Wah iki. Dargo. Dar kuwi tegese darmane sepuh wis ditindakke. Heeh. Paring asma becik marang putrane, minterke marang putrane lan mala kramakake lamun ta wis dewasa. Ya. Darmane wis ditindakke. Heeh. Go. Keluarga sing diutamakne nyambut gawe rono rene kanggo nyukupi kebutuhan keluarga, kanggo senenge para keluarga, anak lan putune. Heeh. Dargo. Aku wis jelasne Dargo, saiki genti bojone Pak Dargo, kowe sing menterjemahne Ibu Mbutil. Sapa? Mbutil. Butil. Butil. Lho, kudu iso. Angel. Kok liyane butil. Lho, nek dagelan cerdas harusnya kowe kudu iso. Pak Dargo wis tak terjemahne. Saiki kowe Mbutil. Butil. Mbut karo til. Butil to? Iya. Butil. Ya. Aku roh. Wis. Apa? Yo mikir sik to kok iso. Aku roh kok mikir sik kene lho rodokan kok. Butil. Artine mbutil. But kuwi mergo duwe but. Til kuwi duwe til. Cangkem iki lho lambene iki lho nek omongan ki. Mbok sing jelas kaya Cak Do kuwi mau. Sing cetha. Sing cetha, sing jelas, sing penak. Mbutil ki artine apa? Lah iya, but kuwi yo duwe but. Til kuwi yo duwe til. Wong kok suwe-suwe ditawapuk karo Pak Dargo lho kowe iki. Angel. Lho, angel ya diterjemahne apa lho? Sebab apa kok duwe mbut kuwi lho? Lah iya duwe but. Lah ya mbute iki apa? But kuwi budaya. Kok iso budaya? Budaya mergo dhek tresna ning budaya mergo biyen kuwi pesinden. Oh, mbut ki budaya. Mbut kuwi budaya mergo mbiyen tau dadi pesinden. Saiki kurang sitok til. Til kuwi Apa? til kuwi apa to tril disingkat nyandak kok jeneng kan dadak butil barang lho. Lho ya kudu iso kok. Til. Ha. Til kuwi kumantil ning rasane ati tresna ning kumantil ning ati keluarga sing ditresnani. Kumantil ning ati contone bengi iki saking tresnane kumantil ning ati tresna ning anak ditanggapno wayang. Masuk akal. Masuk akal. Dadi saka tembung mbut karo til, mbut kuwi budaya, til kuwi ki kumantil ning ati tresna ning anak ditanggapno wayang bengi iki. bah bocah iki lho padahal ngawur lho kok ya pas lho. Kowe ngawur ndel padahal Tawur angel e. tapi di samping panjenengan awakmu iso merdekne Pak Dargo, iso merdekne apa Ibu Mbutil, minimal kan awakmu melu ndedonga. Pangapunten lho Mas Kangko. Pak Dargo menika piyayi hebat kepara tahun 2017 sudah daftar haji. Yeah. Beliau menika kasebat calhat
utawi calon haji. Ah ya. Nuturi temanten awake dhewe ora mung sebagai seorang seniman raketang mung sethithik. Kowe kudu iso ngetokne ayat-ayat kanggo nuturi temanten. Nek cara wong kemantenan ki ayate piye? Wong manten. Iya, kene. Gampang to. Ndongakne kanggo manten supaya rumah tanggane sakinah, mawaddah lan warahmah. Kudu nganggo basa Arab. Iya to kok. Dikira ra iso apa? Donga kanggo manten Donga kanggo manten. Supaya sakinah, mawaddah, warahmah. Ya, dongane Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tak sampluk lambimu bosok lho. Basa Arab. Basa Arab dongamu ki lho piye? Rungokno to. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kuwi dongane wong turu goblok. Kuwi doa tidur. Sing goblok ya kowe kuwi wong kono ngaku pinter. Kuwi donga turu goblok. Lah ya mantan iki nek randang turu kapan metenge? Iki lho lambene bosok iki yang niki. Ya kok ora kok turu terus meteng ki ora ki ndongakno sing apik. Paling ora nek kemantenan ki kepiye? Teori-teori wong dadi manten ki piye? Resepe ki apa kan awakmu kudu genah. Kabeh wis ana rumuse. Rumah tangga supaya sakinah mawaddah warahmah. Kabeh wis ana rumuse. Lah rumuse apa? Rumuse saurunge dadi manten. Iya. Kuwi mesti enek rumuse. Cekak aos singkat padat terisi. Apa kuwi Mas? Loh, Cukup dengan A B C. Cukup kuwi. lah manten mbok tukokno kecap aja BC nggo ngecroti raimu ngono ya. Tah nek goblok kaya ngene iki. Lah kok manten mbok kaya ABC maksude piye? Kuwi rumus, Mas. Saurunge dadi manten. Saurunge dadi manten. ABC. ABC. Nek wis dadi manten, Tetep ABC. saurunge dadi manten kok ABC. A. A. Anak loro kudu padha senenge. W. B. Bapak ibu kudu merestui. W. Masuk. C. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat tenan kok iso. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Lah nyapa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Bene iki lho kok iso. Lagi iso ngono kok. Kemblindi. Lagi iso ngono kok iso. Beda karo wong sing Kuwi saurunge dadi manten. saurunge dadi manten. Lah nek wis dadi manten resepe. Tetep ABC. Apakah ABC? A yang pertama. A. Anak istri yang diutamakan. Weh, hebat. Ya. B. Bungah susah dilakoni wong loro. C. C. Cukup dengan musyawarah dengan keluarga akan terjadi mufakat. Hebat. Ya. Ora dadi gegeran. Ora dadi gegeran. Ora dadi tukar Kabeh padu. kudu dimusyawarahne. Dadi konsepnya tetep nganggo ABC apa orang mung mantenan tok. Kabeh iki lho kuncine mung ABC. MC Pak Luntoro. Pak Luntoro lho cukup Guru ABC. permadani. Guru mau. permadani lho. Nggih. Resepe Cukup ABC. sing marai ya kowe. Kuwi sangka aku, ilmu sangka aku kuwi. Wah, Nurun dek. Pak Luntoro. Pak Luntoro lho nurun ning aku. ABC ya. nih. ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. B. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian. Ya. C. Cukup sekian, terima kasih. Alah. Kuwi kesingkatan blok. Lah singkat padat tok. Ya Mas yo singkat padat iki nek nuturi kemanten ki supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah paling ora nggunakne tembung Jawa. Awit awake dhewe iki sebagai wong Jawa lemah sing didek lemah Jawa apa banyu sing diombe banyu saka Jawa nganggo tetembungan basa Jawa wae. Contone. Bojo kuwi kena kanggo patuladan wong omah-omah hurufe ana papat B O J O. Oh, B. Berawal dari mata turun ke hati akhirnya menimbulkan cinta. O. Ora ana wong paling ganteng kejaba bojoku, ora ana wong paling ayu kejaba bojoku. J. Jadikan rumah tanggamu sekali damar seumur hidup. Betul. Terakhir O. Oh, ora usah mrono-mrene, ora usah neko-neko, sing penting guyub rukun karo keluargane. Ini menjadi patokan. Oh. Lah, Jawa ta? Jawa. Jawa, Mas Yop, Jawa. Pak Darko. Sapa? Iya, Dargo. Dargo. Pak Dargo. Kuwi lho tetep ngugemi anggo adicara Jawa. Adat Jawa tetap dipelihara. Dipelihara.
Arab digarap, Jawa digawa, panjenengane iki wong sing hebat. Hebat. Lah nek awakmu nek ngomong masalah Jawa nuturi manten nganggo apa? Ora ninggalne adat Jawa. Iya, Mesti ngenekne bancaan utawa slametan utawa wilujengan kuwi ora ditinggalno. wilujengan, slametan, bancaan utawa kenduren kuwi wis dadi tradisine wong daerah kene. Betul, sore mau ya bancaan ya duren. Lah terus maksudmu apa? Kabeh enek artine kuwi. Dadi wong bancaan ki enek artine. Enek artine. Kena kanggo nuturi manten. Kena Kamangka jroning bancaan kae ana buceng, buceng, ana tumpeng, tumpeng, ana panggang, panggang, ana kulup. kulup. Kuwi enek artine. Kabeh enek artine. Sing pertama buceng. Buceng. Manten lanang kuwi nek arep mlebu kudu sing kenceng. Lah iki lho iki lho lambene kok iso Nyapa lho iki? kowe iki lho pikiranmu ki akeh para adik-adik sing isih cilik-cilik omonganmu omongan horor dipirsani. Takonmu piye akeh. mau? Buceng ki lho maksude apa? Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. Kuwi mlebu apa? Lho, mlebu ning jroning omah-omah utawa Bale wis. Bali Wisma utawa bebrayan agung kudu sing kenceng pikirane aja nganti ragu-ragu. Edan bocah gundul kok iso pinter ora umum. Jan Mas Mondol pokoke anggere jam 12 munggah encer Mas. Encer. Winginane saking encere metu kok kuping bareng ya Mas kene. Ngawur ke kopo. Buceng, bar buceng terus tumpeng. Apakah artinya tumpeng? Tumpeng. Manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng. Lah dalah, iki horor kowe. Coba baleni kowe. Lho, kowe kuwi sing pikiranmu sing elek. Kok iso pikiran elek? Lah metu sing mempengi maksude? Maksude metu lah golek rejeki, lah golek pangupa jiwa nggo ngrungkepi rumah tangga kudu sing mempeng. Aja mung tengok-tengok ning omah. Kuwi ning bab Tumpeng. Bar tumpeng terus panggang. Panggang. Nek wis numpang ndang dibenggang. Iki lho. Ini ora njaluk disampluk cangkeme iki lho iki. Kowe memalukan lho iki. Harga diriku iso jatuh lho. Pak Dargo ki calon haji lho Mas. Kok nek numpang dibenggang maksudmu piye? Maksude nek wis bar dadi manten aja mung arep numpang ning wong tuwa ndang duwe anggit pengen omah-omah dhewe pisah benggang omah-omah dhewe. Artinya mandiri. Oh mandiri iso bengkang omah-omah dhewe. Kuwi ning gone bab panggang. Lah iki karek terakhir kowe. Kulup. Kulup nek wis kaku ndang dicelup. Iki lho iki kok tak. Weh, ya cak pisane kowe wis. Apa lho? Lenono nek cangkemmu ngono kuwi terus. Jatuh lho harga diriku ngene iki sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Lah nyapa kowe kok nesi? Lah Nesu. Lah kulup nek kaku dicelup iki maksudmu ki lho. Maksud iki wong lanang iki sok enek sing wateke kaku, panas atine. Ya, Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu. Nek wong lanang wis kaku atine, panas atine ndang dicelup ning banyu ben adem, ora sida padu. Oh, dadi nek kaku dicelup mau berarti Lho, dikakut sing lanang kaku, sing wedok iso dadi banyu supaya ora gegeran. iso ngademke swasana. Wah, ternyata jan iso Mas Mondol dalu punika bareng main ning daerah iki lho. Kok iso nyolong kethek kowe iki. Sok ya nyolong marmut barang. Ora ngegese kok apa-apa iso lho, tapi ya nuwun pangapunten nek jenenge wong iki nek kaya panjenengan ngagem busana ya ketok gagah. Kula busana kejawen ya miyayeni bareng kowe iki lho wis ndasmu kaya lato-lato. Ngawur ngene lato-lato. Wong iki mbok ngingu rambut. Rambut ki tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ki ngemot barang sing nyoto. Mulane mata ki gunane kanggo nyawang, nyawang kahanan sing apik kuwi gunane mata kanggo nyawang. Ora mesti. Kok nek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kenek matane ora kena nggo nyawang. Ngomongi sing realita lho. Wih, Ajae. sebabe mata udun ora kena nggo nyawang merga udun kae gak duwe kuping. Apa wae angger duwe kuping mesti iso nggo ngrungokne barang sing apik. Merga duwe kuping tugase nggo ngrungokne. Lah, ora mesti. Panci kae kupinge ya loro, wajan kupinge loro kae ya ora kena nggo ngrungokno. Malah nggo dicentelno ning cagak.
Kira Iya. ora realita meneh. Lah mergo lak panci. Apa kuwi? Mergo panci lak gak duwe lambe, jajal nek duwe lambe, mesti lak iso kanggo guneman, iso kanggo omong sebab enek lambene. Apa wae angger duwe lambe mesti iso omong. Apa ae? Angger duwe lambe iso omong. Ora mesti. Kok iso? Sumur ke lambene gedhi to amba. Kok ya ora iso omong nggur meneng ae. Apa ndol? Sumur ke Lambene? lambene ya gedhi tur kandel. Kok ya meneng ae ora omong. Lah marai, Ayo. marai kan sumur gak duwe untu gitu. Iya. Masuk enek lambene. Ini ra duwe untu, Ora enek duwe untune. untu kok njajal anggere enek untune, mesti iso omong. Graji kawit kok pucuk teko bongkot ke untu tok. Kok ya ora omong. Kayak untu tok kae. Masa kalah Pak Do. Sabar, Pak, sabar. Aku isen lho kayak kalah. Jangkrik karo cah gundul ya. Mergo bape enek untune gak iso omong sebab gak duwe sikil. Oh iya Ah, nah. jajal anggere duwe sikil, mesti lah iso mlayu, iso mlaku. Kayak sing dilungguhi penonton ke apa? Kursi Sikile piro? 4. Kok gak iso mlaku? Kok manggon ae? Meneng ae malan. Lah iya. Ayo. Iki bolokku kabeh iki. Ha. Lah sebabnya kursi masih duwe sikil lah benda mati ya Mas. Lah benda mati masih duwe sikil ya ora iso mlayu, gak iso mlaku. Kowe roh sepeda motor. Roh mobil. Roh Kayak benda mati apa benda hidup? benda mati. Kayak kok mlayune malah bianter. Lah iya. Ya, krek tenan. Layune karo kowe le banter kono. Lah sebabnya mobil karo motor lah enak mesine. Heeh, ya. Masih benda mati angger enak mesine mesti iso mlayu. Kowe roh jahit. Roh jahit ora kae. Kayak enek mesine kok ya mandek ae ora mlayu. Oh, bengi iki kalah we. Lah sebabnya lah apa kuwi? Ayo. Sik to Mas. Lah mesin jahit lah dipancal. Ah iya. Dadi apa wae angger dipancal mesti munyer. Ora mesti. Loh. Apa angger dipancal mesti munyer. Ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ndengi tak pancal kok malah minggat. Bojomu. Bojoku tak pancal kok malah minggat. Lah piye ora minggat wong bojomu mesine wis bosok. Wong kok cengengesan modele kok iso. Ora sah tukaran awake dhewe. Menghibur warga masyarakat bengi iki. Mumpung iki disiapi mbak-mbak pesinden. Nah. Awakmu cara diwenangake milih pesinden sakmene kae milih sing ngendi coba. Nah, iki ana sing prawan, ana sing wis duwe bojo, ana sing rondo. Ah, milih endi? Ada 3 spesies. Ada 3. Iki kumpulan iki lho. Spesies. Kok spesies lho. Kowe milih sing ndi jajal Kang? Aku gak penak lho. Kok iso gak penak? Kon milih sing den iki gak penak. Lah piye? Aku wis semayan karo Rakinem. Alah kok iso. Enake iki ya iki lho nyapet tekan Rakinem barang lho. Rakinem iki dasteran iki. Melok rewang ning guri kono lho. Ya iki ae. Lho Rakinem wis kadung wedaan lho. Ya engko karo Rakinem tapi karo kene sik kowe wenang milih sing ndi. Lah wedakane 2 cm. Iki wedaan apa cet sing ndi, Ayo. Kang? Sing ndi? Tak wenehi jenenge sik ya, Mas Bendo. Nggih. Budwi Kurniawati. Dwi Kurniawati. Iki bojoku. Nggih. Sing ngomong loro Winong Nawangsih. Winong. Terus Wanda. Terus Dita, Wiwi, Retno, Burini. Sing mau pilih sing ndi? Sing ndi? Dal kok iso. Sing ndi kok iso ingah-ingih? Lah apik kabeh. Ya milih ya karo bakul keradindeng apik ndi? Apik bakul kerading. Sing ndi, Nang? Oleh. Sing iki le. Mbak Jungpe. Iki. Oh iya. Senengamu sing ginak-ginuk ngono. Lho lho disawang ketok. Weh. Loro ya, loro ya. Loro. Sapa? Mbok papa tolong ngatasi aku. Weh. Gayamu le. Kok ning daerah dhewe. Iya, Mas. Suara terbanyak dari penonton adalah Winong Nawangsih ya. Oh, Mbak Winong. Ya. Siap. Yo disumati musik cara Oke, Bali ca. Yo oke. kok musik gamelan. Gamelan yo. Kelingan mambengi. Nah, yo mari berdiri Mbak Winong dan Retno Lee Chung Pe. Yuk.
Dwijo Laras hebat tenan pokoke. Ora rugi pokoke ngundang Dwijo Laras ki dasare niyagane ya terampil-terampil, dasare isih muda, kabeh apa ki alumni pawiyatan luhur. Tapi yo nek ra nganggo dagelan yo rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe. Alah. Iki lho Mas Mondol, ana Mbak Winong karo Mbak Cungpe ki awake dhewe kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu, ketemu karo Wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datana mawa kaliyan Cinandra pasuryane kurang candra luweh warna prasasat widodari ngejawantah Pengen ya isa Dol, omong ya Cak Dol. Apa isa kowe omong kaya aku ngene iki? Aku wis nganu ngakoni nek ngomong ora iso kesrimpet untu. Lah mulane ngomong iki alon-alon ae umpamane wong kok ayune kaya ngene ya contone ngene iki lho ya. Rambute ngemak ngembang bakung, bathuke nyela cendani alise nanggal sepisan yen disawang pasuryane katon glembu. Enak kan? Kowe. Ya. Wong kok ayune kaya ngene yen disawang rambuté kang nanggal sepisan. Alah. Rambute ngemak bakung. Rambute Ngemak bakung. oh, ngemak bakung, Ding. Rambuté kang ngemak bakung, alise nanggal sepisan, irunge ngrungih, lambene nyigar bokong. Sampluk banget. Apa enek lambe nyigar bokong iki lho. Lambene nyigar jambe. Lambe nyigar bokong lak nyuwaprut ngono. Lah ra Jawa kowe iki. Yen disawang pasuryane kurang candra luweh warna prasasat widodari ngejawantah katon glembu pindho golek kencana katon glembu ngono lho. Glewo-glewo ambune ngene iki lho. Lah ya Bape. jajalan Ayo isa tandang ora. dibaleni sing apik, ndak cepet. Wong kok ayune kaya ngene pasuryane yen disawang katon glewo. Dadak nata untu. Wong kok bagusnya kaya yang disawang kaya pentol korek. Le ngenyek kaya pentol korek. Anu sapa jenenge? Menurut sampean kaya apa Mbak ngeten iki? Menurut sampean. Lho, Ndase kaya apa? ndase kaya apa? Kaya pucukan, Pak. Kaya pucukan jare. Oh, ora ngerti kanthi asane ndas gundul iki. Das gundul fungsinya apa ndal? Kowe ora ngerti fungsine ndas gundul to? Heeh. Nek sing ngisor ra ngastasi nganggo sing dhuwur. Mbok kapakne terus. Diusep-usep iki. Piye? Tak usep apa piye? Aja cengengesan. Ketemu karo Mbak Winong, ketemu karo Mbak Cungpe nuwun pangapunten. Heeh, pripun? Pak Dargo kala wau ngersakaken Prahmen Sri Huning. Wes rihune. Mumpung menika pemainipun jangkep kersane dipun tata dipun atur kula kalian panjenengan minangka sutradara pemainipun Mas Mondol kalian Mbak Winong kalian Mbak Cungpe Oke. lan kula piyambak. Oh, siap. Dipun aturaken nggih. Monggo. Tuduk ketuduk retuk tuk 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 kebiar kebiur wilujeng dalu wilujeng pepanggihan karlan seni tutur tradisional ketoprak kangen job Mbah Yanto. sangat dikelenggan dalu mangke keparang hamba parlampan kanthi ira-iraan Sri Uning Mustika Tuban. Dene para paraga ingkang hangayai jejiban ing kelenggan dalu mangke Dyah Ayu Rara Sri Uning katindakaken dening Mbak Winong. Kasih. Dyah Ayu Kumala Retna ing kelenggan dalu mangke katindakaken dening Mbak Ayu Jumpe. Sindenku koclek wae. Dene rol kelenggan dalu mangke Raden Wiratmaya katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Cak Aku kapan? Adipati Sira Lawe Iki lho. dalu mangke katindakaken dening Ki Anom Dwija Kako. Kok aku urung lho. Lah iki lho rencana. Maju to.
Dene Mas Mondol dalu mangke kadapuk dados ula. Ula nguntal ndasmu. Kok nesu. Mas Mondol dalu mangke kapatah dados Wiratmaya sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani ngantos purnaning tata adicara nuwun nuwun nuwun. Tok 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 tok. Nah, iki toprak awit, iki cocoke sakjroning taman ya Mas ya. Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Dadi Taman Kebutren. Ki Sriuning Udarasa. Sampeyan Udarasa Mbak Winong nggih, sampeyan ku gak kene. Saka rumangsaku. Nang Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Terus mlaku rono, Mbak. Nanging apa bisa yo aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya. Terus kowe Wir, wis saka kono lho Wir. Ki wir sapa to? Wiratmaya kuwi lho. Tak kira dawir. Wis saka jero kombongan, bareng krungu enek, apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Kowe langsung metu. Piye aku? Langsung ngene. Bisa Yayi. Ngono. Oh iya. Bisa ora? Ning ngono tok. Ya njajal to, bisa ora? Bisa ya. Lah, hebat. Ya ngono. Tas. Apik iki ketoprak. Ya. Ya diagem to iki diagem to. Oh. Wong kok iso. Lho, lakone Wiratmaya Mas nggih? Iya, iya, iya. Lho, lakon kedirinan. Ah, Ngligo to Mas, ngligo. Ya. Ngligo. Kediri ngligo. Lho nyapu tetak ngligo bareng. Lho, Wiratmaya kok iso. Moyo kok. Mosok ya kudu ngligo. Iya. Kadung tak bakoy iki mung. Wiratmaya iki ngligo. Pak Dirgo yo njaluk Wiratmaya bareng. Iki panyuwunan Pak Dargo kok iso arep. Ayo, Ndang. Ayo. Lho, iki toprak apa wayang wong? Jarimu toprak. Lah Ora nyapa gawe enek. Kotang Antakusuma Ora barang. kotang ora enak. Yo iki ngligo, ya ampun Gusti. Jangkrik. Lah iki lho, wih. Ayo. Ayo. Lah, mun kados Wiratmaya nggih. Ayo, saka kena wir. Sawak parises tok. Lho ibu-ibu ngelakne, monggo lho Bu ingkang badhe ngersakaken tetelan, monggo. Damel campuran sop. Wong nggo detelan campuran sop. Kono ya wir, saka ya, engko paham ya wir ya, engko ya. Ya paham aku. Monggo Mbak Sriuning, monggo. Saka rumangsaku. Ngono lho Mbak. Saka rumangsaku. Bisa ya iki. Urung. Ya cak Kosek dak to. kok. Tak kuwaplek. Urung wayahe metu. Metu kusuk kapan? Gosek to. Ngenteni iki lho omong-omongan sik. Ah, sekono. Suwen. Lho, kowe iki manggok nang ndi to? Kene lho kowe iki. Rantang metu-metu. Kene iki wis Monggo, Mbak. Saka rumangsaku. Aning tlatah Tuban kene. Kok ora ana priya ingkang bagus kejaba Raden Wiratmaya. Wah, apik Sriuning. Apik. Nah, kemayu Mbak, rada mencer. Nanging apa ya bisa? Wong kaya aku iso sesandingan karo Raden Wiratmaya. Wir. Wir. Ayo metu lho, Wir. Wir. Pisan kas, Mbak, ora krungu ketoke. Apa bisa? Nanging wong kaya aku apa ya bisa? Iso sesandingan karo Raden Wiratmaya. Wir, metu wir. Wayah. aduh mati lampu iki. Mati lampu lho. Iki lho kurang buka lho goblok. Ayo iki.
Wayahmu metu ki lho. Bisu Yai. Alah. Bisa kok bisu. Sik kene ben muni sik terus iku bisa Yayi tundak tak tak tak. Langsung ngono. Ayo. Ya. Ayo Mbak. Nanging wong kaya aku apa ya bisa sesandingan karo Raden. Bisa Yai. Monggo ibu-ibu ingkang ngersakaken ceret, monggo. Posisimu ki lho ya Allah. Bisa ya ini ya terus gagah langsung ngadeg ngono jak omong-omongan. Piye kabare? Toprak. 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 Yo Yayi garwanipun Kakang wong ayu mara diage caket marang pun Kakang kene wong ayu. Ngono, malah wedi ya. Ngono lho. Wajahe. Karo guyu. Saka kono lho. Mlaku saka kene karo guyu. Guyu ya. Lah, karo guyu. Entang. Alah. Kowe ki ora lalus dudu sabrangan, ora lalus sing guyune mung ngono ping 3 tok. Ngono lho. Guyune. Yai. Alah. Dadak ditutup. Wong kok ayune kaya ngono. Tresnaku marang sliramu. Alah. Guyune wis. Jere ping 3 aku dilek kakean. Terus omong-omongan. Kene Yai. Yai garane wong akeh Yai. Garwane Kakang. Kakange kancane akeh lho. Ya tapi ya Kakang ngono tok. Wiratmaya goblok kira. Goblok ya, Pak. Ngene Wiratmaya yo nggo iki lho. Yai. Mara gage caket marang Kakang Yai. Nah, dirungrum. Kowe Wiratmaya? Iya Yae. Lah iya ngono. Sing yakin lho. Iya. Ya aku iki Wiratmaya ki ya aku iki. Sing gagah ngono lho. Sing gagah. Wir. Wiratmaya tenan ora? Tenan. Oh, Kowe iki Wiratmaya. iya Yai. Ya aku iki Yo Wiratmaya. aku iki Wiratmaya Yai. Sing gagah perkoso, otot kawat balung tok. Anu besi. Otot kawat balung wesi. Untu jepat gaprok sapi. Ora usah tekan kuwi kok iso. Ayo dirungrum. Seto. Kawit kapan Wiratmaya kuwi dadi busung lapar ngene? Ini kok busung lapar. Iki ngono kencing manis. Ya ndal ya. Yo, Digandrung. Yai. Mara gage caket marang Kakang Yai. Pelok apa slindro? Pelok karo slendro. Alah sitok ae to. Slindro. Ya slendro. Sinebut gala. Pahlawan. Arek marai. Ora. Saja. Sajae. Ora. Wiratmayane aku apa kowe? Sampean Mas, sampean. Mula aja nyelo-nyelo ora pareng ganggu. Boten. Mboten Mas Wir. Jare nyuwun adik. Lah. Rupamu kaya bajing. Sinebut. Sampeyan arep melok marai, balani yuda sampean. Paske iki lho. Ngepaske iki lho ngepaske. Pinter dhewe. Ngerti ora? Rong rit iki kawasanku. Ring road. Rut. Pangga rong rit ta. Macem-macem ngene. Sinebut pahlawan putri. Apik suarane Wir ya. Apik suarane, raine sing elek. Ya sesuk tak dandakno sih. Dikenteng. Sriuning mustika tuban. Alah. Kok iso tekan julat-juli. Mesti kulino melok lo jali ning kono kae wis ndelok kowe. Wong kok iso Lah piye? Sri Uning Musti Marai. Mboten. Mboten Mas Wir. Kuwereng kok wir. Sri Uning mustika tuban. Gandeng no Kira
diajak mlaku-mlaku, dirangkul. Wah, sing kowe. Jan. Kaya apa? Putra Jan, Mbak Winong iki ibarate kaya Kumajaya apa ki Kumoratih, Mas Mondol kaya Komodo. Dadi kaya komodo toprak iku enek komodone. nah. Kumo Jaya. Iya ya, blangkonmu ki lho tok. Lang. Putra Kanjeng Sira lawe. Malah kaya nuntun wong picek lho malah. Ya sing mesra ngono lho ya ampun, sing mesra. Lah piye? Digandeng ngene lho Yayi garwanipun Kakang Maradiage caketa marangipun Kakang Coba Sawangan kae sajroning Taman Sari ana kekembangan kang maneka warna wong ayu. Ngono kok iso. Goblok ora umum. Goblok. Terenek Wiratmaya yo nggur iki. Lah ya. Gelem ra gelem yo iki. Goblok. Alah. Piye to kata-katane lho. Lah piye? Duk perang. Duk. Duk gong prang. Alah. Duk pranggung. Marahi mesti. Ora. Mboten Mas Wir. Yayi. Mara gaget caketeng marangpun Kakang Yayi. Iya. Ya, Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari bunga. Tak sewadok lho kowe. Bathuk ya Wir, bathuk. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Wong kae yo enek bathuke. Wah, aku ngono kuwi. Baleni sing apik. Sing apik. Sing apik. Sing ndek bathuk tersinggung lho. Sing apik pokoke. Bathuk. Alah. Duk brangkung. Duk gong. Tuk prangkung bojone gara. Aku kok meri to karo wong loro iki jan. Ya ampun. Sing wedok Ngebela. Lah iya. Kok ngebela piye to? Bebela. untune diundurke sithik nek muni bebela. Untune Kowe iki leh ngomong iki leh untuk kok diundurne madane truk kok piye. nek tempat lande diundurke. Oh iki kan padha karo ngelokne Mas Mondol kuwi merongos berarti sampean. Padha ora ngrongos wi. Lah kuwi apa jenenge? Orang banyak e. Lah iki ora merongos jenenge. Iki ora mrongos. Lah apa? Raiku sing kemunduran. Wong kok iso Bebela Wiratmaya. enak suarane iso apik. Gusti Putri mbok nyuwun pangku kalih Raden Wiratmaya. Mbok dipangku. Mbok nyuwun Dipangku ben kita. Tapi aku ndak percaya. Yayi Sriuning. Iya. Ana ing sakjroning taman kaputren kene sira bakal tak mulyake uripmu tak rungklum ben seneng atimu Yayi. Alah enek kok menungso rai nyambik pancen. Alah urung-urung kaya urung-urung ya ora kuat lho iki. Jamu ora jane kowe engke. Bledek iki. Ngono kuwi kan ya butuh persiapan. Ora kena didadak. Nganggo pemanasan. Anggo pemanasan barang kene Dituwis Yayi. sik, Dek. Moro Gusti gaget Putri, caket ya. teman Sik Mbak tak tes sik engko sapa ngerti enek. Bome piye tanganmu lho. Lungguh ae lho tanganmu. Ndak safety Nah, ngono sik nun sewu ya aku tak tes sik. Apa kuwi? Ono apa nih? Oh, ya enek apane lho Mbak sampe jajal ndang. Masa toh? Ya ampun. Iya ta? Heeh. Kaya enek apane ngono lho modele. Sikile kaya enek apane ngono lho. Ih, jarene sayang aku kok Jajal sikile kok ngono. Jajal Mbak. Apa sih kuwi? Apa sih kuwi? Ya ampun, enak apane? Wong rene apa? Dengkolmu nyetrum dengkolmu. Dekul kok iso. Pancen tegangane 2-2-0 e. Ayo kene. Kene Yayi Sriuning. Karo nembang. Tenanan kuat apa ndak iki? Kuat ya. Kuat Gusti niku. Kuat wong kuwi. Ayo. Jandul.
Opo iki? Lah lah. Tak sambut aja ndelik kuwi. Kon marak nyawang kene lho. Lah. Ya pertamane mlono arep nyaut tetep ngene. Opo iki? Yo. Jan yo. Sintenane, aja kakek ngomong. Wis sasa gendang ngembang ngono lho. Ora usah kesusu ya iki. Sajake. Wong sesuk kuwi ya wis ora kepentuk. Pentok apa to? Nanti cepet ki nembang ki wis iki lho. Yo sabar alon-alon sik. Yo, selak anake tangi lho. Nganggo pemanasan barang. Wiratmaya pinter ya. Pinter Wiratmaya. Mosok ya langsung dijujuk. Hei, Ya ora minu ah. Ya ngono apa piye? wis gendang wis. Ngomong. Ora apa-apa. Ditanak-tanak sesuk ora kepenuk. Kepenok apa to? Kepenok apa to? Ora kepethuk. Endal. Tan. Ngawur. Tan wurung sriuning gundul. Gugur, iso gundul to. Gugur terus digunduli. Ben padha kowe. Dadi kusumane. Mas, diunggahne bangsa. Kudu tamane kenang tak tung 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 ngono. Bangsa Piye sampean ya kurang ajar. Ninggati ya iso. Ya kan wayahe wis rampung ya berdiri to. Wayah metu cakil ki lho kok iso imam metu ki lho. Sampean dadi janaka, Mbak. Ya kok moro-moro. Lho sampean janaka. Kil cakil bareng kok goblok ora umum dadi cakil kok iso. Ah. Wah, apik. Wah, cakile gua klethong. Ya. Cangkeme keri ki lho goblok lho. Cakile. Cakile. Weh, capeng barang iki. Ya. Yuh. Iki nih. untune gak enek liyane ya. Nyapa? Bareng anu ngemut kayak ngiler aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki muridé. Darake ora ngerti, cakil iki sapa ora ngerti. Iki ngono muridé Mbah Kemis Ploso Rejo lho. Cabang rungbar barang. Dik capeng muridé Mbah Kemis Ploso Rejo padakne. Wongane. Alah. Ora. Nek esuk ganti nak elek degol nganggur. Ya ora. Ojo sing kleru kono kok iso. Pas nek sapa ora? Iya. Cangkemku tak pangan emang piye? Ora apa-apa lali ya. Lali sorry cangkeme tak pangan. Cangkem wong atek kolu. Sampeyan Janaka mbak karo ulat-ulat ngene lho dadi nyawang polahe cakil ngono lah. Wih Janaka bro. Jan kaya imam. Pripun Mas? Sae to? Jos. Lah, apa-apa kok iso ngono lho. Apik yo cakile dene.
Sapa ora? Lek degol nganggur ya lho. Ayo. Lo. Bumi goncang kancing. Alah iki nyapa. Jarene bumi ini gonjang ganjing. Sulukan. Buta tata Pandhawa Katiwisaya Indiyaksa Sara Maruta. Ana kono bawana marga kanca bayu isian magulingan 5. Wes dah ngomong-ngomongan. Mengge. Buto. Iki cakil, lak suwo. Cakil, balik. Ya. Mandek. Nanti sediamu, Gus. Sing kwalik ki cocote lho. Ki suarane kene. Ha, ndang. Padek. Cocondolo. Cakile aku apa kowe? Oh iya. Seneni ndang ngomong bisa ada salah. Salah pokoke. Bengi iki dapuk penonton. Iya. Tak rangkepe dhewe ngono ndal. Kabeh tak rangkepe dhewe. Iya. Penonton. Padek. Matek Gus, nanti tambah Gus Gus. Ya sing cetha ta. Sing alon-alon. Sing cetha ya kil. Baleni. Cakil muni ngono e. Iya. Iya ngono tapi sing cetha. Matek Gus, nanti setiam Gus tambah Gus. Matek Gus, nanti setiam Gus. Hah? Apa nih? Wadadita. Apa nih? Jangan kok budek. Kowe iki ra jelas ngono lho. Matek sapa jenengmu ngono lho. Matek sapa jenengmu Gus? Nanti sediamu Gus, sesuka tambah orang Gus. Matek Gus. Iki cakil Jawa ora cakil Bali. Rada alon sithik. Bose ora krungu. Rada alon. Mandek. Dejo. Mandek Gus. Kalona. Mandek ngono. Ya sing di omah ngono lho. Apa-apa keliru ae aku. Lah, Entang. Raja Satria mandek Gus. Cakile aku kowe. Kok bangga kepengin melu dari cakil lho. Kamu ndalangi lho bayarannya akeh lho. Iya. Malah pengen dadi cakil. Kene pengen dadi cakil. Matek Gus, nanti sediamu Gus. Aja pamit tanpa karo Gus. Matek Gus. Buto cakil. Opo? Menengo. Lah diceluk ae. Lah kowe meneng. Ta meneng sik ngono lho. Yen tambuh marang aku. Aku Satria Jodipatiya. Ngawur ae. Kasehatanmu ki dudu Jodipati nggone. Jodipati kuwi nggone Werkudara. Lah nek iki satriane Madukera. Madukara. Oh ngono. Iya. Iya. Yen tanggo marang aku jenengku Arjuna Arjuna Gus. Arjuna Janaka. Ki Janaka Gus. Permati. Darmadi Gus. Kumbang ari-ari. Kumbang ali-ali. Ari-ari. Oh, ari-ari to. Ya maaf, aku ndak ero. Timbang kakek ngomong kleru terus ndang nyanyi ae. Wong ngomong nyanyi. Jana kok goblok. Rumah saku aku paling goblok. Lah terus. Lah kok jane sing nemeni neh. Yo pancen yo ora dalang kok iso. Lah aku mau. Nyanyi Gus. Tak sama Gus nyanyi Gus.
Lagune apa? Sri Uning ki mau lho, Oh, dibawani kok. sesuai dengan bawone karo iya. brahmene. Wis pokoke terserah. Pokoknya terserah Gus. Terserah Coba. Gus. Sri Uning, ayo dikendangi gejol ya. Siap, siap. Engko sing kedua digarap Samboyo. Oke. Ya. Yo buka celuk. Nduk Winang. Ayo, Nduk. Nah, yuk. Sri Uning mesti katoban Mas Suryanto Purba Carita matur sembah nuwun.
Dadi. He. Oh, kesurupan Bapak. Sabar, Bapak. Pak, tenan to. Tenan to. Matane arep kucul, tenan to. Nih. Aduh. Ya ampun. Ya Allah bahaya iki. Kok ora ngesakne to ya. Kena ngondi to kira-kira Lah ya iki? mbok kenekan kondi iki. Dal. Dal. Elong ngerandol. Dal. Sopo sing mbok celuk? Kowe kan mondol. Kowe kan mondal. Sopo sopo? Aduh, sapa iki Kowe- terusan yo? Kowe iki sapa? Aku sing Mbah Reksa desa kene. Sapa lho? Sapa? Kowe iki lho sapa? Kemis Plasarejo. Anu ya aja ganggu gawe ya, metu ya saka jiwa ragane mondal ya. Mesakne bocahe kuru aja diganggu. Ya, gelem metu ya. Aku gelem kudu enek ijole. Lho ijol anu, Neko-neko Mbah. anu menyan, Moh, kembang. moh. Lah apa? Krating Deng. Jalukno dhuwit Pak Dargo. Aduh. Jalukno dhuwit. Sapa? Sing di omah sapa jenenge? Dargo, Pak Dargo. Pak Dargo. Piro? Saeneke. Lho. Demen tok Ya duit piro ngono lho. Pak, piro ngono lho. Demen tok mata duiten ya. Iya. 200 yo gelem. Sapa? Pak Dargo. Ya, Engko nek wis digawe dhuwit engko gelem ngalih. gelem. Pak Dargo saking mbahe. Mengkene dijak Pak niki Pak Nggih, mboten Pak paring Dargo. paringi. Bu, saking mbahe ngersakaken namung 200. Engko didompak pat ya, Mbah. Ya, Pak Dargo. Pundi Pak Dargo? Pak. Pak Dargo Lah nika. duit. Lah nggih nika. Mending Bu, harto. kalih sampean Bu, saking mbahe namung 200 sak mboten kathah. Kalian menyeketan ya, Mas. Heeh. Monggo kalih lho Pak Dargo. Dah cepet to, Dar. Meneng to iki. Demit tak iso. Bet. Wis pirang-pirang dino ora cekel dhuwit. Nggo tuku apa? Nggo tuku apa, Mbah? Nggo tuku krating deng. Mbok nggih klothok mesti. Ah, Kalau tindak rene kalau sabar to, sabar. Wong kok iso. Lah kalau Mbak Dargo kalau. di Kae lho metu kono kalau. cepet saiki ra iso ya. Dar. Ndak kene Kuwi lho kono. wis kuwi lho. Lah, kalau. Monggo Mbah Dargo. Lah, Bom papat. tuh papat. Tamplane bathuke Pak Dargo, tamplane bathuke. Lah. Langsung mari. Sapa muni entuk papat? Iki lho. Njaluk dhewe. Oh, langsung hilang wingke demite langsung hilang. Asu ilang. Suwun lho Pak Dargo. Sing njaluk nes kula Pak Dargo ngono. Wingke sapa to? Sing mbae ora aku. Masa aku yo njaluk yo saru. Ora mungkin Ora awak. mungkin awake dhewe njaluk. Lah kudune. Saru nek awake dhewe njaluk ki. Kok iso saru? Luwih saru neh nek Pak Dargo gak ngewehi iki saru banget.